Halo guys, selamat pagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi yang cerah ya guys. Iki sih persiapan mau belanja. Nunggu Mbak Pur. Metu mburi apa metu ngarep? Tak tunggu guys, ngajak blonjo, golek tahu, golek tempe, golek oh yo. Sing persiapan sing gak duwe mripatku sing ngene iki kok gatel iki kena apa ya. Ndek sore iki klebon iku lho guys, pas buah klebon iber-iber. Lah kok kantek esuk kok gatel kok kayak ngene. Engko desih mengguri, celuk-celuk mesti yo biang keroke mesti tangi. Ikut diisa kuwi nek krungu swara montor wis lembok turu tanek ya wanggah budal cekekal ngono tangi. Karo nunggu Mbak Pur ya guys, kita jalan-jalan dulu ke samping rumah, ke depan rumah. Kayak Mbah Ji, kayak Pak Dini Dese yang resuk nyapu dok nyapu guys, soalnya Mbah Dok yo meriang gak iso tangi. Mbah Dok maksudnya Mbah Yem bojone Mbah Ji. Di tante kok suwe men. Ini ya guys, rumah-rumah di desa. Lek, lho apa ndi? Ora tau ning mbao nek lewane yo melok ning mbao iki lho. Oh alah, kain ten-tenane koyo artis tuntun ya Allah, tiwas motore tak kon nuntun dadak endreng gelese ya wis nututi. Alah ora mungkin ra melok ngono, gak mungkin mak lah mas aku ya urung tangi ya tiwas tak kon nuntun motore. Oh alah tak kira untuk aku ngenteni ning ngarep setengah jam lho kok. Engko aku rene mesti ndungu iki. Lah kok malah walah tenan. Jak De. Lho, anyep bisa? Anyep. Delok ucap mpret. Iki yo omahe Mbak Pur. Iki sing omahe Mbak Pur sing anyar guys, bentuk limasan. Bentuknya omah limasan, sing entuk nggih dhewe. Sing iki kan awake Mbah Dok. Jadi dijejer kene. Kayak ikut Pak De apa ikut Mama? Pak Dumrak ya pe mondongi jajan iki lho. 1000 jatah Bu. Golek sego jagung ngono lah ngene tari. Tak omongi dek ngene tari lah ya enak ya wong segane. Maksudnya iki pro pulen ora garing. Wanjep ya. Rambut jaket. Tapi buat dicukuki iso apa nih gak roh.
tabut niki wayote yo rada ilang ya. Ayo. Samang ora gelem kok tengah kene. Kene apa butuh nopo? Ini tahu ora le, tapi nek tahu kene ora usah ngidul. Ya aku golek kok. Le tari kene. Nah, ini guys rumahnya adik EDC yang nomor 3. Loh, pas mandek. Set. Bele mengi. Assalamualaikum. Mak. Wah, ala ning kono lho. Apa ta belanja kok? Porong tangi. Loh, duit apa? Duit kan wah. Loh, dek ya ana yen nggih mbok kene, Pur. Mau ora rene rene. Loh, lan dek sore. Kok lah iya gak ero. Kowe apa kanyepen eh, Dul? Dek nduk pipis ning ngono kuwi. Apa merasa kademen ngono kowe? Sing ngakon melok sapa? Selak entek kok panganane lek sih. Ya iya musene. Lah ini kecap. Cil melok apa ora? Wis sangu tok. Sing utang lah sing gembel wis tak gembelno. Lho, lek sih bakul apa ora? Bakul nge. Lah nek undi gawe ngutang Dek iki tok gak mangkat. Dek ini kok gak mangkat. Layak kena tatat. Tapi kok kaya Teko omah, guys. Sing tak tumbas iki apa iki, Mang? Iki jajane Dinda ngene iki. Wis awan ya, guys. Wis gak enek apa-apa ning kono iki eneke cuma karek tahu mentah, tempe mentah. Tempe iki sakmene iki gedene sakmene, guys. Untuk lumayan iki mau kan nek telu ki 5.000, tapi iki dhisik durung njupuk siji. Nek telu mendak alah. Kok nek kesuwen yo ngono kae ning kulkas. Terus tahu niki 3 ya 5.000. 3 bungkus, sak bungkusnya isine 5 iki 3.000. Terus iki mau tumbas sayur tewel. Sayur tewel lho guys, sak mini iki cuma 2.500. Sayure yo buket. Ampase tewel yo akeh, wis tumbas ngene. Pengenku ki tuku sego jagung barang, tapi sego jagunge entek. Golek bakul liyane sing bakul rayang arah rene kuwi kok gak enek. Yo wis, enake yo siki. Kan ndek iki dhisik nyambel terong, yo isek. Terus engko karo mam sayur kuwi, terus sambelku sing sambel apa? Ndek iki nyambel apa guys, iwak sangit tak kei klopo, iku yo isek. Dadine ora usah masak engko karek makan nasi, wis nggo sayur. Dek habis hari Minggu dolan nggone. Ngene sapa, Dek? Dolan nggone mama, dadak Mas Ajis gak enek. Dadak Mas Ajis wonge ning Telaga Tuwung. Kecelek. Piye iki? Teko kene goleki Mas Ajis, biasane sedino ning ngene Mas Ajis. Laburan autan le. Kak, Adik laburi autan, Kak. Oh, nek manggil Mbak Dinda iki bulik wis. Bulik Dinda. Gak oleh kakak nggih. Urutane kan lek nyeluke tante. Tante Dinda. Lho tek emoh iki lho, wong urutane tante tek emoh iki lho. Ya dipanggil Tante Dinda lah, urutane tante tek
Habis nyeluk kak ya lek ah. Lek Dinda ngono dik. Mosok kon nyeluk kakak ki ndak. Wedake anak cewek iki ngene iki lho. Wis, apa wae. Ngono. Kayak ngene iki, guys. Iki ya sing kanggo nek bengi, nek rino. Oh, aku ora mudeng kok. Kok kadang berdikek iki 5 menit terus nganggo dineh diraupi terus dineh ngono wis mbah ruwet. Cah enom guys. Ruwet pokoknya. Urung sing ning kono kae. Tapi wedake padat ya tetep wedak bayi. Tante Dinda. Wong wayahe celuk tante nek emoh ndak. Ya nek emoh ya bulik nek emoh tante. Bulik Dinda ngono. Bulik Dinda. Urung mandi. Sayang habis. Nah. Tante sayang tante. Onti, nek nyeluk onti ngene Din. Onti ki apa maksudnya? Kayak tante. Onti ki piye maksudnya? Heh? Onti Dinda. Lho kakak engko ra habis ra anakku nek nyeluk kowe kakak. Kleru apa? Abene nek wong ngamen iki. Nyanyane lagi tangi turu, wis nang dimam. Isa-isai cik utuh. Betul-betul utuh. Tugasku wis barbu. Kok nang lagi males nyari iki free banyu. Wis iki kan apa? Kotong iki kotong. Tugas Anda belum selesai. Oh alah ya. Iya, nape mukbang. Nanti. Usah boleh ya aku ning itan omah. Jam 7 ngantek jam 12 urung bar astagfirullah. Ayo aku nang ndi. Lambot guys. Dinda ki lucu ya lho. Aku dibagi korah-korah to. Aku nek korah-korah tangan kue dangan skincare aku gak enak. Jadi aku males. Enak-enak ae dhisik iki nak ceritane iki ya umbah-umbah wis 2 putaran iki wis Dinda kan hari Minggu to guys. Nyapu, bersih-bersih apa kuwi bunga dipotongi ning kok ngarep. Terus dhisik iki dibagi korah-korah iki lho. Iki ngantek mulai esok sampai jam 11 iki dhisik iki urung tak candak kuwi. Gara-gara ya Mas Kalimantan ki rene ceritane iki pamit. Su, aku arep ning Tlaga Tuwung. Pamitan lah aku terus tak tinggal guys sisa-sisa ki mbuh entuk pirang biji kuwi tak tinggal ceritane tak mengarep rono walah nggih Mas ngono kan Mbak Via ki ceritane arep nampa lamaran. Lah kuwi terus lha kok mengarep ning depan omah kuwi kok apa kuwi Dinda motongi bunga. Terus aku melok resik-resik ning kono ya melok nyapu, melok apa nunggoni jagungan karo Pak Su, karo Mas Arif, karo Mas Haji nganu ndek budal ki kan dhisik ngingetno ngono to, guys. Lah besok kuwi baru iki dak habis teko karo Mas Agus. Wis jagungan neh ning emperan ning teras ngarep. Sampai ujung-ujungnya jam 10 jam 11 tak tinggal turu dhisik kudu turu. Ki keadaanku ya urung mandi, urung apa wong bar sarapan turu. Kudu turu, mripat ngantuk, ya wis turu ae. Lah Dinda bar apa mbah-mbah wis bar nyapu wis bar resik-resik. Lah kok cek glimbunge gregeten digekno mie goreng. Nek Mas Rano ya Allah. Aku kok ngingeti isa-isan, Bu. Aku dibagi sa apa kuwi kerjaan kok ora rampung-rampung. Kok lucu aku kaget ya siduwu mek sikilku, Bu. Terus tak kon nganu neh iki, Mang. Moh aku ya kaget ngono.
Ayo dibaleni nih, disoteng aku ngono. Aku jam 3 ki nek kumpul. Kok gak Kumpul nendi? sekolah. Oh, alah minggu-minggu ki jek sekolah ya, Dik. Aku ane kosong kabeh iki. Iya, ini tugas. Sirupe gawe sik, Din. Sirup ning botol ka lho. Ini gawe sik. Piana yo mukbang mie. Gak iku. Lha apa? Mau ki wong iki tuku jajan Heeh. terus kayaknya. Oh, kok timam berdua. Yes. Oh, alah. Enak acara nih. Lah tante nih ndi ndak melok omang ya? Karo visa barang. Oh, alah. Monggo selamat makan mie goreng. Ki mang mine satu, Dik. Lah ndoke ki ndi sing abang? Golek sing abang ora enak, Dik. Iki mau satu tok. Astagfirullahaladzim Gak kayak muat wajane. kayak ndok kok pelit meneh, Din. Lah kan mine 2. Dua kan kowe. Monggo guys, guys. Alhamdulillah guys, Mbah Duk ya gek teko Kombon, kocek jagung. Kayak bentung. Untung kok aku gak melok. Soambate Mbah Duk tong lah. Narai Ndek iki entuk 8, ki mang entuk 8, tapi ne tangan jere yo luar biasa. Jenenge jagung ora dipocoki, ngrusuk-ngrusuk ning rai preh kabeh. Iki tante ki anggek teko kok Jonegoro, guys. Kok Bojonegoro njupuk motor ki entuk oleh-oleh es campur. Awan-awan ngombene es campur karo iki lho si bocil. Es Gak ambek ampase oleh. kon pokoke. Nek ada timam. Dindumi sitok-sitok ki mang. Sak bungkus pira to niki mang? 5.000. Tengah 2. Ya enggak salah. Aku Hmm. ndoprak-ndoprak dulu kok. Apa? Nang ndi? Es oh. Kak ning barungan ki lho. Bapangan. Isa ndeh turu. Iya. Lah yo potelane jere angel rek yo. Alah, podol. Engko tebanjang ceklek ngene iki mbuwetoti klebotane. Tangane piceti. Bedidet lho atus. Kandhani yo. Oh alah, aku curo melok malah tanganku lara. Ketambahan ae malah. Wong mas aku ki koceke iki pirang dina ngene larane ngantek sasen-sasen iki ora mari-mari. Besok ki ape gak melok kok yo luwung. Pak aku sing gremeng ae kok. Dhuwit enteke sak klemet, tangane nek esuke mijeti ya ngrepe tangi kok. Ngene iki rasane wis mati rasa kaya. Suwarni ki yo apa Lah ngenteni. mak Edian bar kocek kok nganu. Ngene Pak Sela apa ngene sapa jan gue teko omah tangane kuwah aku nangis dipiciti tante. Kandhani kok. Nek wis kadung Padahal ndek Kaya ngenteni owah ngono apa ku yo. ngenteni sak nang gubuk ki ora teko-teko aku entuk sak blek lho. Ndek ngenteni sak ki aku entuk sak blek. ya kaya aku ngono kae lho Yan. Tangan ki kuwaku terus cekot-cekot ngono kae lho. Nek gak diati-ati nyokleke apane gak selae otot ki ya tenan Dik. Angger-angger dal-dal yo. Wis pedhot. Ya, pitik nek pitik wawah ning kono ki tak engko telek ning kono mah. Kepitik ku Oh, gak ndak mosok pitik medok kaya pitik Bangkok. iso gak Kur. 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 kaya Dik wawah ra Jawa blas ngono lho. kaya rada ireng apa mataku apa. Gurak le pitike le mah nelek ning kono ki engko. Kenceng kamarku selenang-seleninge ki engko. Pitikku putih iki. Ora dok kuwi. Abang ya nek pitik. Ora ketok kok pitik anyar bingung apa piye. Biasane ora tau nek pitik munggah rono ki. Lho malah ning jero omah ngono kae lho. Oh. Enak le. Pitik sak Enak. kok kok gede ku nek nerampang. Enak apa? Tarsan. Piye cek ndang nah Kak. Cek engko reaksine piye cek? Ndang gugluk nah. Kan cah loro iki do gugluk montore Mbah Kung. Ndek muring-muring. Gugluk nah. Wis ndang gugluk nah Kak. Di Mas tak pentunge Kakak.
Kandhane kuwi iki ora oleh ngugluk motore Mbah Kung. Deiza, Deiza. Ngamuk dia. Loh, ngamuk. Sing nakal sapa, Adik? Loh, Adik lho kakak numpak motor piye? Ya pengen numpak motor kokong kok. Lah kuncine ki lho ndi? Gak oleh kuncine dijipuk ya Allah. Kok jahat mentoh, Dik, kamu. Nek kuncine mbok gawa ki apa iso numpaki kowe? Kowe apa iso numpaki? Nang do mandi le? Nang do mandi. Kuncine Mbah Kung nek ilang, sesuk gak iso nimbaon lho. Dibalekno. Apa mbok apakno kakak? Lah Mas Anam gak dipentung Mas Anam gak nakal berarti Mas Anam. Bocor. Guys, iki bakso ning sawah soalnya nunggu wong munggah. Tos desa, soalnya tak takalno gitu ya wis. Guys, sambar tinggal ratan tos. Guys, iki sing gede ponake Pak Su guys, tapi rung tua. Bisa ijo soalnya bibitnya diwi-diwi. Ya wis atas arepku tawakin aku guys. Kuat apa ora, Mbak? Tak ngiwangi Mbak isik, guys. Kombi rono. Iki wae Pak Su wis bar ki, Mang. Entuk 19 sak. Itu siji, Mbak. Iya. Guys, sawahe Pak Su wis di kombi guys, parine. Tak sepilno gabahe. Hei. Hai guys. Pelong sedelok guys iki soalnya di sampingnya Pak Su ya tuwek iki. Iya di
dol guys kabeh cuma ora petuk sik karo sing duwe sawah